Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Ya, ada orang tidak bisa memahami saya, maka dada saya luas untuk memahami orang banyak. Kula riyen sering sarah kalian Pak Ahmad Asnawi teng Sarang, sami-sami ngaji teng Mbah Mun. Ya kadang-kadang nggih nak diskusi kiai-kiai nggih lucu. Kiai gede nak diundang ulanggar cilik iku apik teko ta ora? Apik teko ben ketok kiai tawaduk diundang kiai cilik teko. Tapi kadang sing muni haram yo jatah kiai cilik kok diembat. Ya mung jenenge ijtihad tuh nggih mirip-mirip kaya iya kaya ora. Mung jenenge napa? Ijtihad. Mulane nggih angel ijtihad niku wilayah yang memang ada midanul ijtihad. Mulane masyhur Abu Hanifah niku nak debat niku riyen ndekne gawe syariat kiai wong saleh kudu sugih. Ajaran niku diterapkan ning Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Dadi beliau gak ada mazhab nak ngitung dhuwit ning ruang tamu. Dadi nak ngitung dhuwit kiai kesunatane ning ruang tamu. Iku apa ora pamer? Ora ben santri ra kepikiran nyalami templek kiai ini. Mergo kiyene dhuwite wis akeh. Iku yo masuk akal. Nah, tapi nak teng Jawa kan koyok sombong, wong dhuwit kok diketok. Ketokno. Lah tapi nak ra diketok-ketokno kiyane dhuwite sak miliar ning bank, santrine jek mikir nasibe salam templek 50.000 kan yo sakit. Dhuwit 50.000 dhuwit induk, dhuwit nyawa. Disalamno templek mbek wong sing dhuwit luwian. Kan yo ribet. Nah semenjak itu Imam Syafi'i udah dipinter, tambah pinter. Ketika setelah ngaji Imam Malik kan ngaji Muhammad bin Hasan sinten Asy-Syaibani terus dilatih ilmu ingkang namanipun usul nopo fikih. Akhirnya ketemu. Betapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku yuhibbul masakin, sangat mencintai tiang miskin. Tapi akrabnya kalian Abu Bakar niku tiang sugih. Sayyidina Utsman nggih tiang sugih. Mergo disalami templek wong melarat itu ribet. Misalnya kula salami templek wali murid melarat 50.000 Pak. Iku nak duit jatah belanja terus hukumnya piye? Nak disalam tampil lagi uang 1 juta, iku duit luwian. Sampean niki duit jatah susunya anak itu salam no tampil. Sampean kira-kira rodok dole mau pas tengah dole. Ditolak iku oleh wong melarat kok ditolak kayak sombong. Ditompo iku duit nyowo. Ya mulane sampean ana kiai kancane nusuke ya aja suudzon. Ngremeng sithik-sithik lah tapi aja suudzon. Ngene ku yo ana ilmu. Kalau cerita ilmu mawar, bukan cerita ilmu mawar. Terus kita akhirnya tahu kenapa Rasulullah menerima harta sumbanganipun Abu Bakar radhiyallahu anhu saking Sayyidina Utsman. Tapi Nabi juga nerima dari orang-orang miskin sebagai bukti mahabbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku namine ijtihad.